sampun sekalian ibu keparang hanampi wujudipun temanten kakung ngeras pantes yang aturaken pambagyarjo Basuki kalau kesanane sejo kunjuk biaripun bobo sampun sekalian ibu langkung-langkung biaripun bobo harno pegal kasemangga agen hasbuna Allah wa ni'mawati Gusti Allah sesembahanku eka datulung marang aku ora ono daya linangku kejawi Allah ingkang mangka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah bi nikmatil iman wal islam wasihah bi jazati marhani fi maulidil arsy. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dumateng para bapak alim ulama para pini sepuh, hati sepuh, ingkang hanggung mas tuti dumateng satrianing nagari dumateng duto saraya saking kadang besan pengarak temanten kakung penyelenggah sami kakung semua putri ingkang pantes kinurmatan kalau jumeneng wonten asuh dalam panjenengan sami minangka suri salah saking panjenengan pun bapa samun kapurih ngaturaken udaring gonta babaring sedya lekas lasing sedya wonten palenggahan ing siang punika minangka perwakaning atur semangga kula dherekaken puja dalam disyukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung dinipun apa kalau dalam panjenengan sami tansah pirangan rahayu wilujeng saengga saged makempal wonten pawiyahan ing siang punika dumateng penyelenggah kakung sawana putri ingkang pantes kinurmatan kawula ing mriki ngaturaken ambok pilih panjenengan sedaya dereng mangertosi utawi sampun mangertosi sangka napa miturut saking sinerat ingkang sampun kaedaraken dhateng panjenengan sedaya dini punapa panjenenganipun bebas sampun wonten ing wekdal siang punika inggih punika hane tepi darmaning asepuh Margios suto amiwasiwi ngentas pitulus putri nipun ingkang nami Fitria Dwi Ningrum kadhaup kalian Suyanto putra tangga nggih tanggane niku Pak Dalang nggih sampean ning dalang niki mesti oleh tanggane demben nggih oleh tanggane iki lah tanggane mele kidul iku no putrane pun Bapak Jamin nggih putra Bapak Jamin dalam yang kidul meriku pramila saking menika Bapak Samun nyuwun dumateng panjenengan sedaya penyelenggah sami wonten lilaning penggalih wonten jurung puja asta puji astuti dumateng temanten sarimbit mugi-mugi anggenipun gesang wonten ing alam berbayan tansah atut runtut mimah bagya mulya sembada ingkang jinangka basuki ingkang kaesti sak menika ngantos duginipun pinjang Allahumma amin. Ingkang sanajipun inggih punika pawiwahan ing siang punika saged kalaksanan karena sih pambandyantunipun para kadang sutresna langkung-langkung warga RT kalih dusun RT kalih dusun Banjar 1 Desa Banjaran Sari pramila saking menika bapa sampun boten saged mangsuli napa-napa mugi-mugi kemawon pambiyantu panjenengan tetes amal saya ini pun dumateng panjenengan sedaya ugi bapak samun nyuwun pangapunten ingkang sekata-kataipun wontenipun kekilafan utawi kekirangan langkung-langkung dumateng
berlenggah sami ambuk pilih anggenipun porot mudo taruno ingkang sami naum krido leladi dumateng panjengan sami kirang subo seto bapak samun tangga tansah nyewun kuingpun samudro pangak sami ingkang selajengipun kegayutan kalian atur pasrah saking panjengipun bapak besan. Bapak besan amas raken teman putra nipun inggih menika Mas Suyanto kapasrahaken dumateng Bapak Samun wonten ing palenggahan punika Bapak Samun sarimpit kanthi renaning penggalih kanthi ikhlas ing manah dipun tampi kadesta putra wayahipun piyambak babagan masalah gula wentah sumangga Bapak jamin kita gula wentah sami-sami mugi-mugi putra putri kita sedaya tansah manggi rahayu wilujeng samenika ngantos dugen ing pinjing Allahumma amin. Ingkang salajengipun nggih punika panyuwunipun saking panjenenganipun Bapa Besan wonten ing dinten Sabtu nggih. Sabtu minjang tabuh enjang nggih. Insyaallah dipun larapaken panyuwunipun dipun larapaken wonten dalem kidul. Insyaallah Bapa Samun sak keluarga so sak keluwangsa insyaallah sagah badhe nglarapaken punang temanten kekalih wonten dalem kidul mugi-mugi kemawon wonten ing dinten menika nggih menika dinten Sabtu Bapak sampun sak keluarga so sak keluangsa tansah mboten wonten alangan setunggal punapa sahingga saged nyembadani punapa ingkang dados panyuwunipun Bapak pisan. Mekaten natur kawula minangkane sulistha saking panjenenganipun Bapak sampun ambo pilih enten atur ingkang boten nuju prana dumateng panggalih panjenengan sedaya kawula tansah nyuwun nuking pun samudra pak sami dumateng panjenengan sedaya wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hello hello tansah Wijang gamblang cetha malelo samendang datan karempit aturipun para dudaning gati genyohang larapaken sekar cepoko mulya sasli inggih wujudipun temanten kakung soho panampining temanten kakung iras pantes yang ngaturaken pambagyarjo basuki kalis saking huru beda niskala mboten alisir saking pangandika waton alias mboten waton ngendika ibu bapak ingkang ngurmaten temanten kekalih nyelenggah wonten ing sasana wiwaha tama sampun sawetawis dangu keparengipun ingkang samya hanawung grida temanten kekalih asa kakirapaken pangajaping kirap kuto temanten asa manjing sasana busana Lukar Busono, Naropati Basan, Ngerasuk Busono Kasatrian. Anamung sadheringipun putra temanten jenggah saking sasono, karumini manjingipun cucuk lampah. Salebetipun putra temanten kakirapaken, kunjuk dumateng kadang kula. Suka manunggal sinoman, ngelajengaken lampah, atur pasugatan candhakipun. Umpyong madya kang lumampah, kumpul sajuru atoto tancaru wong wadya miwa bendeng mungkong ong ong wadya miwa bendeng cucuk-cucuk ing para paraga
jumangkaing sukuku mlawi ning ngasta tansah priti ing pangandika titenono kawale slendro yayari nobong jroning wadaya temantene binayang bayangkari candrane bayangkari siwi ana kelak ning jaman kang tukul saka kawulane praja ing didhisik kang gandhing kok jadi but bapa sampun miwah bapa jamin panun bebisanan panunggal cipta rasa angraget sekar cepaka mulya hanirapaken kang putra hanut luhuring budaya puncaraning bangsa Nuswantara ingat jengkaton pangar soya dibunik kewanan ibu sang subuh manggalan yang lampah timik-timik menik-menik bindu widodari tumurun paring kogro mering teman dan kekali kekan denas tuing kentan kenging gening kang sarik mungkin orang sosu bebasan tenggang gulo pun kemudian pulut teman dan kakung dengan tingkang garwo manjing sasono busono adamya toto tatan ing kirap manjing sasono busono karono datan kawis toro kasih ke pangandrane temanten Mari
mengkarang kadembang ledang yai lurasa nulat keben nanan nane nulat keben lanan lere suka sinden sesa donan sarwin juga henti ke henti limo tiba limo apa tiba apa? Oh nggih. Papat dirin, Satri. Oh,
Tuku jambu rasane kecut mulai kerja orang gawa duit bojoku nesu lambene nyapru ngono iku salah penuh dewe cakmin apa lagi? Ono koceng kecantol kawat bareng wes blending kok ditinggal minum ya apa sih? Kok on kok isih ono arek lanang kelakuane kaya ngono mbok yo sing tanggung jawab opo-opo monggo putri elae lho putri Tapani si Joko Loyo.
Radit hamondro kini ya nontono si Joko lamar mbok Sri Gading mlati sorkumu ai bendoro kula Den, doro kula pun bagus Suyanto, apa wo? Sampun paripurna nggih Nyo Busana nggih Gus, tak kira wis. Nggo, enggal kula dherekaken Gus. Mugi enggal purna pareksian menika, ayo ndak dherekake. Pun kula njaluk serampat mawon Gus. Sejati kayak perawan kalau kulang ngeteni watu mesti gede. Sebab kok bisa gede? Nah justru nih wanita kini ngene iki lha nek sedih cilik-cilik niku mesti banci. Oh. Jadi dadi kula niki wanita. Wanita raine.
Pripun Bapak? Pripun aku jan bareng nyawang. Sinden loro karo awakmu. Napa? Lha napa? Aduh. Lah nggih aduh to wong jarake nggih aduh. Pripun to jenengan? Ora kok. Pripun? Aduh ora kesapa jarake. Lah pripun? Pasuryane kulo kok. Lho, lha niku sinden niku senior. Lah riyen kaya junior ngaten iki. Wayu. Wong ngoten iki. Iya. Lah kula kan tesih alit, ya tesih tese ting-ting. Nggih, nek ngeten iki sing garap niku halala tukang kendang nggih, tukang kenong tukang. Lha iya ngono lho. Sosok ya Pak Dalang bareng yo garap. Yo momo kok yo. Rupa niku wis padha ae. Sekarang blusuhe. Sosok ya malah naga bareng kok. Lho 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 lho. Jenenge iya naga bareng. Iso nyembur. Iso. Lho lho lho. Bengi yo moncak-moncak bareng kok. Ampun. Tak kira sing iso nyembur mung aku tok lho. Tak ya, jebul ya, jebul ya kayak tunggal iso nyembur. Dadi ya padha karo aku. Niki sowan wonten Banjar. Banjar Sari. Satu Banjaran Sari. Oh, Banjaran Sari. Alhamdulillah daleme bapa. Bapa Samun, Bapa Samun. Mugi-mugi Bapa Samun iki bibar mantu rezekine turah blawang nggih. Amin amin. Amin. Pun pirsa Bapa Samun. Pripun? Sampun pirsa dereng. Dereng to. Nika Pak Samun. Sipun tinggi. Nika. Ya ampun. Sir napa panjenengan? Bagus ya Ram lo Mas ya. Tapi kalau tingali-tingali kok yo nggih. Gaene teng stadion kali kula to. Bapak Samun. Pak Samun. Nggih, dateng stadion. Nggih kali kula. Bal-balan jenengan kira sami kreno-reno. Poli napa olahraga. Pripun kalau wau Pak Samun lu bagus nggih priyantun. Bagus, ibuke nggih cantik. Mantene ndani yo yo. Ning sayange. Nggih. Napa? Rada ireng. Lho, jenengan kok matur ngoten. Nggih mboten kok ya. Rodok lho. Mboten. Bapak sampun iku sanes ireng. Lah pripun? Napa? Lho, jenengan tingali to. Bagus e, ya ampun. Sanes ireng. Nek ngono ya ireng manis berarti. Mboten. Lah pripun? Putih. Utune. Jenengan iki kok ya matur. Tapi kalau kira meneng kok mbok anu napa biasa iki perang ngawi niku. Nyenan nur to Pak Samun iki elek ora sakit saiki. Lho lan napa? Rego 3 iku. Wulan dhisik malah nemen. Lho jenengan kok ngoten. Niki wis nanggap Bapak Samun kok jenengan matur. Mboten Bapak nyuwun ngapunten Bapak Samun. Yo ben kok salahe kok undang aku kok. Lho, lha napa? Diundang Bapak Samun iki dipek-pek kok yo jenengan. Iki bagus. Aku nek nggarap sing di omah ngene iki. Sugeng iki sasi 12 ning etan kula mesti dibatalno. Lho lha napa jenengan? Lah aku nek nggarapi Pak Sini piye? Oh jenengan iki kok yo masak nggih alhamdulillah nggih Bapak nggih. Sesarengan kali Prias kondang Bu Kasri. Bapak Ibu Kasri niku teng pundi-pundi Bu Kasri teng turut niku mriku. Saestu itu padha karo awakmu. Kula. Awakmu ya ngono. Tung-tung kulon mesti sindi, tung-tung etan sindi. Alhamdulillah. Tung-tung kidul sindi. Gendhe ben kok keok-keok lor ke apa ke? Kaya dadak lho Mas. Apa? Dadak biasa karo tukang son. Lah piye aku ki ya serba bisa kok ya, tapi ya alhamdulillah Mas ngeten iki. Ha niki saking pundi Bu pengiringe Bapak Ibu? Nggih saking mriki mawon. Lho mriki mawon. Nggih tangga. Oh ya. Niki rak itu tangga. Niki ya ampun dadi mboten usah kiring-kiring numpak odong-odong nika nggih. Mulane niki wau kan dereng dipun paringi asma tambahan. Heeh, napa? Nah kula nek saged Pak Samun kula saged to nggih nambahi asma dhateng putra mantan kula tambahi. Heeh, napa? Suyanto Angga Dikrama. Lho. Lah kok saged? Nah, Angga niku asal dari kata tangga. Heeh, nggih. Dikrama niku dirabi. Oh. Dadi tanggane dhewe sing dirabi. Oh, ya ampun, ngoten niku. Ya ampun jenengan iki nggih saged to ya ampun mangsaku. Sesuk aku nang golek tangga. Pen lah, Iban. Oh, iki pengegonge iki napa? Pengegonge sinten kan meneh? Oh, Pak Karim. Pak Karim Pengendangan to. Nggih. Niku nggih diparingi asma tambahan. Sinten? Karim Kontolaksono. Lho, lha kok saged? Lho. Pripun? Kok saged? Napa kejadian? Kontolaksono. Niku mboten artine. Nah, mboten kenging digandeng. Oh, mboten saged. Mboten. Oh, lha mboten. Kok nggih enten mawon ya. Alhamdulillah kula nggih wonten iki tambahan nami kula. Napa?
Sandy kulino dimangsa awan bengi penak tenan. Domong. Mangsane ku lagi wonten. Dia mah ku lagi wonten. Dadi ki monggo asma kinarya jopo. Nggih alhamdulillah. Dadi kulino dimangsa. Maksude nggih, medhi dimangsa niku maksude nggih tanggapan siang dalu. Siang dalu. Nggih, kok ya alhamdulillah ngaten nggih. Dadar panjenengan mboten namung jujuk to. Alhamdulillah mboten. Sampai bisa. Alah kula nggih menak ning gendeng nggih saged. Alhamdulillah saestu. Kula jane nggih tersambi. Dadi nek enten tangga-tangga niku gendenge mblorot, kula benakne kula unggah ning. Nek kula unggahi tangga kula. Tanggane. Gendenge tanggane. Nggih alhamdulillah tak ngucapaken salam riyen nggih. Ya ampun kula nyesek kompak nggih Bapak Ibu nggih nyuwun sami kula nggih. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun pangapunten. Nggih. Nggih, suarane kok iso gleger-gleger niku pripun? Lah kula begagah niku wau. Oh, dadi nek swara ageng ngoten ku panjenengan begagah. Kula begagah. Lah upami panjenengan niku mboten begagah terus kula kempit. Nggih. Lah duh, lan jenengan iki mesti nggih pulau soro kula. Lah kula mlampah mriki pun kula kempit nek mlicat jenengan tanggung jawab. Rumah. Tuh, lek ngempit pun banter-banter. Wong ngaten nggih kula nyuwun ngapunten kula niki kula jumbuhne ngeten niki kula niki 3 tahun teng pondok. Alhamdulillah kula 3 tahun niki teng pondok. Pondok Gontor, pondok Tebu Ireng, Glontor. Kok glontor? Nggih maksudnya teng pondok Gontor mriki 3 tahun alhamdulillah. Dados mudi ilmu agama Islam. Mboten. Bakul pentol. Oh. Tapi ya, ya alhamdulillah pondok mriku. Nggih alhamdulillah kula bakul pentol iki saged tumbas motor, mobil, alah truk. Alhamdulillah kula sukses. Boten pentol kula iki. Pentole niku istimewa. Pinten ton? Lho saestu, istimewa. Kok istimewane? Lah piye? Patine 3 kilo daging setengah on. Pripun? Patine 3 kilo daging setengah on. Patine 3 kilo Dagingnya setengah on. Iya, bati kok kok rumahsane. Heeh, pripun Bapak Ibu niki jogete napa mboten manggola kali domasipun? Mboten? Alhamdulillah. Mboten? Oh, joget. Joget niki nggih. Wah, lha kok kersane joget piyambak iki jogete koyo wayang tengul mengki kok ya. Ayo sini sayang ke depan sini dua kanan dua kene nduk wong ayu ya ampun. Kene lho nduk. Kene dua ayo ya dua kanan dua kiri dua. Ayo ora apa-apa rasa wedi Mbak Sindi wis jinak ora nyatek. Nah, yo kene yo. Nah, adab kamera iki di syuting iki lho kok yo jowet-jowet wis dandan ayu iki. Tapi nek nyatek ge anu malah seneng. Lho. Mas Karim niki pengen dicatek malah. Dicatek jenengan lho, Mas. Dicatek jenengan. Oh, lah bolak balik tak catek to kebal to pun niku. Oke, hadap depan kamera sayang unjuk gigi nih Kak Ati bosok kene ini meringis. Nah, yo kayak nom-nom aku dia nyong ngene iki lho, Mas. Ya ampun. Nom-nom aku ngene iki ndelok ndangdut ning lapangan digodak kula lanang-lanang lho, Mas. Ya ampun. Tenan aku iki mangsamu. Digodak kira-kira wong ya. Lah jenengan digodak wong lanang ngoten ku wedi nopo? Lho kula nggih blayu wong kula nyopet ora blayu remuk kok ya rumah. Oh, walah digodaki wong lanang-lanang iki mergo nyopet. Iya nek ora blayu ora ya bingung. Tak kira saking ayune Bu. Oh nggih mboten. Kaya oke hadap kamera sayang. Nama siapa? Nisa. Ya ampun Nisa ki barat artis ki manuk harya Mas. Yo ayu senyum. Artis. Heeh. Yo mau kelas piro Nduk? 9. Cita-citamu apa Nduk? Raro. Oh. Ya. Kan duwe cita-cita. Cita-cita kok ora duwe. Iso ora apa-apa mangan turu-manturu ora apa-apa sak sirmu kok ya. Heeh, citake sapa Nduk, Bang Ayu? Tika. Iki barat artis niki Cut Tari ya lho, Mas. Cut Tari. Ayo, ayune koyo ngene. Kelas piro, Nduk? 9. Cita-cita, Nduk? Gak duwe. Wis terserah mangan turu-manturu bedah awakmu. Lebih bocah sampe nek ora duwe cita-cita. Yang ketiga, ora duwe cita-cita. Oh, iki barat artis no iki. Yo. Hidunge mancung. Ayu Ting. Dewi Persik. Dewi Persik iki. Oh, yo, heeh. Dewi Persik. Nama siapa asli? Sheila. Sheila. Cita-cita sak duwe. Mboten. Gak duwe. Kak kerep dadi manten, Cok. Ayo. Iki bocah iki tekon kok yo. Bocah iki tekone cekikis-cekikis iki nyapa kok yo. Cita-cita sapa, Nduk? Febri ya Allah, ibarat artis ki Yati Pesek Mas. Yati Pesek, oh iya. Silep godhong ganyong. Napa Mas? Irunge ndelep.
gadok itu. Ya ora apa-apa ya ati pesek iki ya ayu romangsamu mbok. Oh, artis kok. Wong apian yo wong ayu kok yo romangsaku. Cita-cita ora duwe yo wis sak sirmu. Iki joget napa mboten? Joget mboten? Mboten. Iki daleme bapak sinten? Bapak Samon. Bapak Samon ki matur nek do Mas Manggolo ora gelem joget jane diwenehi sak sak anu sitok ki 50.000. Nek ora gelem joget dipotong 49.500. Gelem apa mo? Lho lah ayo joget, tapi nampan ini 500 repes lho wengko kok di rumah. Oke hadap agak maju kini di uang air, rodok maju. Rodok maju kini lho. Ora gelem ya wis. Paling ana gendenge lagu Peter Pan sing jasa iki mesti iso. Iki sange pundi niki? Saking Dungwaluh campur. Namine? Campurasi. Lega Swara. Oh. Lega Swara. Lega Swara ki saged niki. Jos gandos. Paling ana lagu Peter Pan sing sak niki. Napa? Sebuah lagu yang judulnya sangat menarik. Apa? Dasmundi Mbak Ayu kan. Loh, lagu anyar ki. Dasmundi Mbak Ayu. Lah kok ngrungane radio ki lho kok renduk. Kira do kempling yo. Golek indas. Tindak. Oh, tindak. Oh, lho radioku bosok dadi kok tenang aku ngrungane radio. Ayo hadap kamera yo. Iya. Ayo dong, orang joget orang mulai, yo. Ayo bareng-bareng joget. Bareng dong. Sama Kak Siti. Ayo joget lagi, yo. Ayo bareng dong. Orang joget tenang orang mulai, orang tak mulai nih, tenang pin mandek nih gini, yo. Yo. Untuk maju bergerak naik kapal. Kon joget tok malah rasan-rasan iki lho kowe joget apa? Joget mboten? Mboten. Lho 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 lho. Bise ayo ayo rakem joget tok. Nyapa rakem joget? Isin. Isin mboten? Mantuk mboten? Mantuk. Sakniki napa mangke? Sakniki. Saiki mantuk sitok-sitok mlebu kono karo salto wet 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 mlebu. Oke? Okay? Eh? Mah. Lha rakem joget ora gelem mulih njaluk sak enakmu dhewe mlaku ngono ae. Oh oh oh, yo wes saya nyuwun pamit kono, ayo langsung. Ayo nyuwun pamit nek kan joget. Ayo. Nyuwun pamit karo sing kagungan kersa. Bisa kabeh cepet. Joget ra gelem 50.000 gelem piye? Jan-jan bocah sina. Sebelahe priyase yo disalami. Heh, heh priyase salam ana kok iki ayu gogo priyase kok. Oh, bocah ki kok yo. Tak cilimi salam ana madul boke nangis. Nah, ora disalami dhewe. Tukang foto. Mbak e manten. Loh, salami Mbak e manten, unas-unus e. Piye to? Bocah iki jane piye kok? Ya, besok ben dularan dadi manten. Ya ngono kok ya. Nah. Joget ora gelem salaman pamit ora gelem. Nah, wis ndak mantuk liwat kono. Oh, mantor iku mbok tumpaki titenono. Ya Allah, mantan itu napa undian toh? Undian? Lah napa? Dorpres. Ya Allah, dalamnya bapak sinten? Dorpres. Sinten Pak sinten? Pak Samun. Pak Samun, ya Allah, Pak Samun itu dorpres itu. Mboten. Ya Allah, seneng aku ngene iki, aku koyo lae mesti. Melu mulih kari dhewe. Ngoten. Ya Allah, dorpres diundi kari dhewe. Saestu. Ya ampun, dorpres iki ya kuwi lho montore sakuk sepuh. Di sing betah ning omah kene. Ya kuwi engko sing duwe. Lho lho lho. Sing entuk dorpres kuwi. Nang omah kene nunggu-nunggu dengok-dengok mangan ya, Mas. Ora. Ya. Ya entuk. Ora. Ayo sini bro maju ke depan. Oh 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 manggolone Mas. Ya ampun. Ya kayak bintang film kabeh kuwi kayak Ariel Noah rumah sak ngadep kamera kono lho we. Nah, ya ya kayak Ariel Noah lho we. Ya. Nama-nama mentok. Lho. Jeneng kok mentok. Ariel Noah kok mentok. Kowe iki nek dikeki jeneng wong tuamu ki apik kok sasok kaya ngono kuwi lho Le. Tenan. Kok ya jenengmu asli sapa? Alek. Lah iya wong Alek jeneng mentok kowe kok ya. Wis seneng celuk mentok. Ya rada rada. Oh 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 mentok. Kelas pira tok? 6. 6. Oh cita-cita apa tok? Mbah.
Cita-citamu besok pengen jadi apa? Polisi? Gak. Apa-apa? Presiden? Gak. Pemimpin? Gak. Pengusaha? Orang. Maling? Gak. Lah apa to, Le? Gak duwe to. Gak duwe cita-cita. Ya rapi. Oke, langsung digarap niku wau meling nggih, mboten apa-apa. Langsung goyang, langsung tak wenehi. Di antara papan iki joget tampil api langsung tak wenehi 20.000. Oke. Saket nyawa. Saket. Oh, ya Allah. Saket kurang popas. Cukup apa kurang? Kurang. Kurang-kurang ya. Saket 5. 100. 100. Pas 100. 100 pas. Ya kurang ora? Enggak, wis. Pas cukup pas? Iya, ya. Jaluk mbokmu rumangsamu. Oke, ayo niku. Top. Langsung goyang yo. Joget tampilan selawemu yo. Niki bronco napa mbak? Gunane banyu kowe iki kok rumangsaku. Apa? Kamu sudah sayang? Kesel. Kesel. Kesel yo wis mantuk hati-hati ya. Heeh ya wis. Urung kok yo susu iki nyapa. Ngadap kamera. Siap gak dibuka tangane ndak cilik mbok dekepi cucuke duwe gedhe dumbar. Kita kerekne napa no? Nyuwun ngapunten nggih Bapak Ibu. Kok dikerekne ngopo? Kula iki mlebet mebu beleng. Beleng. Iki nyengeti aku ora kedep. Mas Tris iki gajrek iki muni aku. Sampe diingeti kalo bene Mas aku no. Iki muni kanca ngene. Yo cucuke wedok penak engko digarap. Bocah iki ya garap aku kok ya rumangsane. Bos aku salin ditutni to Mas. Aku ning mburi kamar iki cucul klambi. Cucul katok bocah iki sra ngingeti ngene. Yo mulus ngono. Bosone lawange dibuka mak blak aku mengo. Apa to Mas aku ngono. Mbuwe kok bae padha. Padha wong ibu kok ya rumah sakit. Heeh, piye nyapa ra genjuket nyapa? Kesel. Lho, kesel ya pijet kok njenengan Mas aku. Jaluk sangu? Ngadep rono. Abang apa biru? Abang. Alhamdulillah siji apa loro apa telu le? Siji. Siji ya cukup? Cukup. Ya wis alhamdulillah. Tangane ngatong. Ngatong adep ngarep ngene ngatong loro. Loro. Adep kamera ikhlas. Ikhlas. Alhamdulillah. Ora nesu? Ora. Alhamdulillah tangane ngatong. Nek diparingi ben berkah barokah. Ibarate cah saiki cah nom iki lho. Terus ngatong sik ditutup matane. Ha stres. Ha kaget ki lho kowe. Ha stres ki lho. Supres. Hei ngadep rana, hei ngatong, tangannya ngatong. Nah tak tutupannya, tak gocekannya, oke? Tangannya rotok munggah, le. Munggah, rotok maju.
aku sing nutupi, gak apa-apa. Medun atau medun, aku ceblok. Lu aja medun-medun. Hehe, apling di, hehehe, apling di. Piye, nesu? Rata, iya gak. Oh, jangan nesu, nesu, nesu. Nesu? Ya ora ikhlas kok. Ora ikhlas. Ikhlas kok. Lek-lek, aku teko omah diruwat, diruwat. Ben apa kok diruwat kok, ya senangnya kok. Sindawi dadi manggolnya siapa mas? Anu sapa kok anu sapa? Anu. Lho, lah ya anu ki sapa? Dulure. Dulurmu ki sapa? Sing digawe. Lah ya sapa jenenge? Bapak Samun. Bapak Samun. Saiki matur karo Bapak Samun ngadep rono. Kok prilak-prilik ki sak bejake kok. Ketoke ngece bejake. Ajak gelut aku ya, we. Heh. Ajak gelut. Mboten. Lha kok prilak-prilik nyapa? Heh. Saiki matur Bapak Samun ya. Bapak Samun Bon bar apa ini yang bar ini lho kok ya Bon bar tugas kalau ada di Mangkolo Bon bar ribon sama ini kenapa pake bocah ini nyapun jaluk sangu isik nih wong ayo ke jaluk sangu tak kei sangu langsung oke siap mau ya reokan mas ini gue ini ya cowok ini gunamu ya cowok ini cepat dong kata-kata di cepat ayo li di cepat sandali yuk yuk reokan tak menei tenang tak sangoni diwi alah ayo cepat wajay ayo li gua tenaga kok. Pane kok modeni malah menang. Ya nyapa. Keluhanmu apa? Gak di duwe. Oh, melase ya. Melas. Mbok yo disangoni to Mbak Cindy, pesane wis. Kulo mboten peto dompet kok yo. Ap nyiling. ATM ka lho. Ap nyiling dalange yo gak penak. Lah, aku yo ning kono lho kok yo rumangsak. Kok yo ning kono yo. Apa ngambil Pak Samun. Enak aku. Oh, gak penak. Ada prono, engko tak wenehi yo le. Nyapa? Wes. Mun. Ampun. Yo tak kek aja nangis kok kudu brebes e. Bocah kira sama cak melas wis seru iki melas. Heeh, yo wes dadi damel. Iya. Yo bocah kok sama. Wis sunat purung? Dereng. Yo. Delok, Jal, delok. Delok, kuale. Sempena. Nah, oh yo sampean. Eh, rene yo he. Listikmu tak lapan ini, aku seneng dibawakmu aku. Ada pernah? Dirapi. Domo. Apa gue? Dirapi, lo, dirapi. Lo. Nyapa? Ampun deh, lo. Mesak nih aku di bocah koyok unuk kuwi, kok. Ya ampun. Mantul sembah nuwun. Apripun Bapak Ibu, sampun apa dereng? Dereng, nanggapi ambek saat menikah pria sibuk kansri. Sampun ya, semoga keluarga mantan mempelai berdua. Jadi keluarga yang sakinah mawaddah. Mbak sinten iki namine? Mbak Fitria. Mbak Fitria kali Mas? Mas Suyanto. Mas Suyanto, saya berpesan boleh? Yo aja tegang-tegang, Mas. Kok bengi ae kok tegange. Mas Suyanto nanti kalau menyerahkan ATM ke Mbak sinten? Mbak Fitria. Mbak Fitria pelan-pelan ya, Mas. ATM. Ngertos ATM? Ngertos? Napa? Ora roh. Apa ATM? ATM itu ada alat tusuk manual. Ini manten ke rasa ruwak ya rumahsaku. Oke, semoga bahagia selamanya. Amin. Kula nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tutup.
sampurnaning pahargyan menika wekdal pinaringan hastungkara kunjuk almarhum Romo Kiai Abdul Wahab titilaksananipun hastungkara tawi donga kasumanggaaken sumangga.